Anu lho, tunggone anak lanang lho, mahasiswamu mantan. Sinten? Anak Mas Akbar Sahalam. Lho ndi to le? Lah kae lho bocahe ning kono. Mbok rene to le. Aja ning kono kaya apa wae. Oh iya, wah, duh, iya wah, iya Mas. Iya biyen muridku saiki wis melejit. Nah, kok ning kono to Mas, Mas kene lho ning gamelan kene. Ora lek takon duet aman-aman ning kene iki. Nah iya ngono. Ora ayo aman pokoke ayo. Mas Akbar jane lek nyusuli sesuk. Bocahe teko. Alah. Sesuk bintang tamu. Utik-utik macan turu ngene urusane cah enem ade wong tuwa mengkari mangestoni ngono ta. Guyone aku lek guyone anak-anakku ya ngene iki lho, Pak. Kuwi tandha tresnaku karo bocah-bocah kuwi. Sesuk kuwi lek bintang tamune Niken. Niken kok mak jedul bae tutik semetu. Aku ya Niken Salihu. Swaraning ladya kang lumampah kumpul sajara watata tanjarup ong dene Rama parana ong dwaja miwang bending ungkung risang rekyana pate kang minangka cucuk ing prawadya bala anak Mas Raden Antarja, anak Mas Raden Gatotkaca kang sarta Raden Antasena. Kados pundi Wokapi? Kados pundi Wokapi? Piye wa? Tekating sedya kula kaliyan panjenengan sami ngupadi murcanipun pepundhen para Pandhawa. Wa anoman apa ora ngawruhi yen to pepundhen para Pandhawa wis binanjut ing dewa munggah ana ing kayangan. Apa pancen mangkono Antasena? Iya. Ya, yen pancen kaya mangkono, kewajibane awake dhewe. Napa malih sampean-sampean ingkang dados tarunaning negari, para kawula muda, andarbeni kewajiban jejagi memayu hayuning nagari. Paduka dados tiyang enem, ampun ngantos nggadahi pitakonan. Negara sampun menehi menapa dumateng panjenengan ning pitakone diwalik. Panjenengan sampun labuh napa dhateng negara sampeyan. Lho, murcanipun para Pandhawa niki mengke cetha didamel
gendro didamelke sruh kalian tiang-tiang jaban rangkah. Yen mengkono ayo ibarate jagang jero beteng kandel wong apik ya. Slendra kang ngrasa, slendra kang jiwa. Jejaga ning tapel wates negara Ngamarta. Yen ana bobol boroting perkara, yen ana muganing lelakon, kula kalian panjenengan sami ingkang dadaki. Tak dereke wong apik. Handha delenggayo gegono Risang Rama Daya Pati ana yaksa goncang krama namane Welakata sini cecaki jroning mare Dumawur mangawur urahan pengarane ngajurit gong maguru kongso tatakaya butula wara pangri ing turang gesti miwang duaja kang kekitir ora kata ingkang duaja duaja lelayu sebit durung sanggon kulumaku saka pasetran Gandamayit ana wanara kusika seta tegese kethek ulese putih yen bisa tata jalma manungsa ngaku sapa kang dadi kekasihmu wanara tambuh marang aku pendhita Kendali Sada peparapku Begawan Anoman ya senggono gali takon ana prajurit segelar sepapan tumbake anyarang kowe jati hangaran payunge megar kowe jamur barat sapa kang dadi manggalaning yuda ya kekesete Gustiku Prabu Darpasura aranku Tumenggung Surasekti ya sumedya laku marep menyang endi nyimpang utawa ngiwa utawa nengen negara Ngamarta harap tak bedah Pandhawa wis ilang Pandhawa wis kabanjuting dewa iki kesempatan kang becik kesempatan kang apik kanggo ringking negara Ngamarta tak bedah negara Ngamarta biyuki Bathang Sayuta nadyan para pepundhen Pandhawa wis binanjuting para dewa nanging para tarunaning negara para kawula muda pranan Pandhawa isih jagang jero beteng kandel mula yen kowe kepengin isih dawa umurmu minggata saka papan iki lu tak babati barisanu babu arep ngopo wani karo aku entek wedine karewanine legan golek momongan bubunuk golek pacangan merangi tatal ngrajawu lena kaprat lahir batin kebadatal saki gamut jataku dosa alwani
panjang berbalak handang maluman luar biasa kerajaan Manoman. Lihat le.
Sira yen pengen dawa umurmu. Ngejak pirang-pirang ladeni piangsat. Hi. Ha. Ha. Ho. Ha. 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 Ho. Ha. Oh. Ayah. Woi. Oh. Hilang nyawamu. Ayo ngadeg. Woi. Yo. Yo. Hi. Hot. Het. Oh. Oh. Hey. Ah. Oh. Gulungan genderamu bongkono gegamanmu. Harapasura maju ning paragan. Satriya linuwe jayeng palu terus bareng ambrus 1000 bareng maju. Apa siratan ajre sing olehna praptek ayo Anoman sak prana menu maju. Katokno budinira sira masti bakal lale.
Satrio dadane murup kaya meteor sowe. Bocah pringgon tani Gatotkaca bali takon. Kekesete Tandya Bathari Durga ya Bathari Pramoni Darpasura aranku. Bedah negara Ngamarta. Maju kepara ngarsa legane atiku. Lakon tau gateng ndasmu bajingan. Janging dahana wadya sanggep keprabon perangkang obro markota ing tresmaning leketing jagat gelah-gelahing bumi panusmaning jajilanat sukertaning bawana ya hewadya pala kajiman gulungan genderamu bangka ana gegamanmu tak akoni prajurit kajiman ora bisa mbedah praja Ngamarta krana kalah tanding musuh pranaan Pandhawa. Nanging sing baku, aku wis iso mestheke yen setitik wanci maneh Pandhawa bakal tumengking pati manjing sajroning kawah Candra Dimuka. Kabeh kuwi pangreka dayane Bathari Durga. Anggone goleki keluputane Pandhawa nganggo lantaran panguwasaning pukulun Manikmaya. Aku bakal mrepeki sing jejaga kawah Candra Dimuka ya kuwi si Yama Dipati. Matine Pandhawa mlebu ana jroning kawah, Durga kudu melu nyawang lan nyekseni.
Dinamonipun jebul wadyabala ingkang gempur Praja Ngamarta mboten sanes wadyabalanipun Tandya Bathari Durga. Lakar kasinggihan nggih menawi panginten kula para pepundhen Pandhawa ingkang binanjut para dewa menika wonten sambung cenengipun kalian Bathari Durga ingkang ngrangsang dhateng Ngamarta niki wau. Lajeng karasanipun kados pundi Wokapi menawi sedaya pranaan Pandhawa sumusul pepundhen Pandhawa dhateng kahyangan negari Ngamarta boten wonten ingkang jejagi lan upami boten dipun susul kula boten negakaken kahananipun para pepundhen Pandhawa Wokapi. Didum gaweanipun nggih. Nak Mas Garut kanca kula aturi tindak dhateng Madukara saperlu paring kabar dhateng Dewi Sembadra babakan Pandhawa ingkang binanjuting dewa wonten kayangan. Samboten-botenipun Dewi Sembadra menika wakil saking garwanipun Raden Arjuna dene anak Mas Antasena tak aturi sowanana Karang Kadempel. Paring pekabaran babakan pepundhen Pandhawa kang binanjuting dewa. Lah Anoman karo Kakang Antarja, aku karo Kakang Antarja tak tunggu praja wae ya Antasena. Oh alah. Panggah sing nom-nom sing kentu mandang. Tuwekan-tuwekane do ngopo? Wis ora usah kakean cerat enggal tindakno. Negara Ngamarta yen ora dijaga mbebayani akeh musuh kang ngincim bedah Praja Ngamarta. Sabab kahanane lagi kumplang. Ya yen ngono tak budhaling Karang Kadempel, kula ugi nyuwun pamit Wokapi badhe tumuju wonten Madukara. Sewang-sewang anak Mas.
layak prenjake padha ganter, jagone padha tarung. Tinemunipun jebul sowanipun Ndara Antasena ingkang dumugi wonten Karang Kadempel mriki. Enten napa lho, Gus? Cekak aos wae ya ki. Antasena tekan Karang Kadempel kene iki mung bakale paring pekabaran marang Wa Semar. Kalamunta para Pandhawa sinendhal mayang kabanjut kelawan para dewa munggah ana ing kahyangan. Mengki riyin udakara seminggu kepungkur bapak sampeyan Raden Werkudara niku tesih catur netra, tesih omong-omongan kali Semar. Yen kuwi aku ya wis mudeng apa. Nanging ngene. Sing tak takonke iki loro. Siji, mbahku Prabu Pandhu ki biyen senadyan duweni keluputan ning ya duweni lelabuhan. Dadi jagone dewa mateni Prabu Nagapaya. Lah mosok lelabuhane Prabu Pandhu ki ora kena nggo tetimbangan ngenteng-ngenteng kelawan dosa kang sarta kaluputane Prabu Pandhu. Piye Wa Semar gagasanmu piye? Lah terus sethithik wanci Durga, Bathari Durga dewaning pangrencana kang sarta panggoda nggempur negara Ngamarta. Durga barang melu-melu. Iya wa. Monggo riyen Semar kok ya ora mikir nganti tekan semono. Nek Prabu Pandhu duweni lelabuhan kang gedhe tumrap kayangan, iso ngembet-ngembet tekan Pandhawa barang melu binanjuting dewa, melu dihukum karo para dewa. Iso tekan Durga barang melu gempur Ngamarta. Ngaten mawon. Sampeyan tak aturi leren wonten pawon wingking. Tak telisike Semar badhe matek aji panglimunan lembu andini sing ditumpaki karo Prabu Pandhu kang sarta Dewi Madrim. Tak tekake rene badhe kula suwuni katrangan. Janjane sejarahe iki piye? Ya wa tak ning mburi karo nguping ben sing sejarah sing bener iki engko bisa kawiyak wa. Siung gajah doh mas mirah Indrajit pantunungipun Rikma memes ngembang bakung Nyengkir gading renggojojo Jarweng ranuduh wong ayu Singa tirta mangsa janma baya sapa kang anyucup mangsangan saru iki lembu andini iki kowe nggih Kyai lanang apa wedok estri Kyai Ya ampun Mas, aja ngono to Mas. Ya ampun aja ngono to. Aku yo isiin, aku yo isin. Ngene sapi luwih rapet truk bae. Boyem iso lenggit ngono kae. Apik gong nemen nyeni. Oh. Sik, aku tak takon yo, Nduk. Pripun? Jane asalmu iki biyen saka ngendi? Kula menika nak asline saking Pulo Dharma to Ki. Kula niku yogane Kanjeng Rama Jim Prabu Roh Pratanam. Oh, bapakmu nggih. Dados awon-awon kula niku putrane Raja Jim wonten Pulo Dharma. Jenengmu nggih Andini ngaten.
Celukanmu Enggar. Oh. Aduh men andine celukane Enggar. Mbok an ngono, Podin ngono. Lah ya, kowe iki biyen iso ketemu karo Bathara Guru iki piye? Ngaten lho Ki, kula biyen dikandani bapak kula, Nduk. Aku ya ora ngira nek biyen lairmu ki wujud sapi. Mula kowe nek pengin entuk pangromatan kowe tapa ana lengkehing Gunung Tengguru. Kula nggih bidal dateng mriko, Kyai. Ehi. Oh, teh jan sapi ya kemayu. Waktu terus lumaku ngantos tahunan ngantos windunan mboten kraos ngantos abad. Nek mutapa kuwi nggih. Lho kula dirubung tiyang kathah. Mboten namung ngatusan ning ewon ingkang sami ngalap berkah dhateng kula. Kula dianggep mujudaken pangeran. Iler kula niku diagem rayahan. Ngendikanipun nek diusapaken teng sikil-sikil nggih mlaku saged enteng. Lajeng eluh kula niku lho Ki. Eluh kula niku lho Kyai ngendikanipun saged madhangaken peningal katarak niku nek diseri eluh kula saged padhang teng paningal. Ngapunten ngantos letong kula niku damel rayahan. Letongmu nggih. Tiyang omah-omah suwi ra meteng niku wetenge diblonyoh letong kula saged mak blenduk ngaten. Ngaten niku tiang-tiang sami mengeran dhateng kula. Nganggep Gusti Allah nyang kowe. Nggih. Yang Guru lajeng rawuh wonten mriku kula disuweneni, kula dilok-lokne iki, dipuisu-pisui kula dipun pucuti ndamel niku lho Cis Trisula. Kula lumpuh tanpa daya. Saksampunipun kula dipun maluyani, kula dikeluh wani satemah kula diglandang dibeta wonten kayangan. Dados titianipun Yang Guru. Kowe kuwi nggih, yuh ben duwe kekuasaan kula nek numpaki kula ndak aturan ki. Kula tumpaki Bathara Guru niku lho semaput wonten 7 sewengi lho. Sewengi semaput iki ping 7. Oh. Kejem ngono kuwi, kejem. Yuh, jan panas ngaten. Kula nek kelingan niku yuh jan keronto-ronto kejem sanget ngaten. Nek kula mboten ngladeni apa karepe yuh kula diuncali ketipung. Bathara Guru duwe tipung. Wis kowe tak takoni yo An. Nggih. Kowe weruh, kowe ngerti, kowe kelingan Prabu Pandu. Nggih, kemutan. Kuwi momonganku to, nggih. Kuwi bojone nate nyidam nitih Lembu Andini. Rak yo kowe to sing dikarepke. Nggih. Kowe gelem jaman semono dititipi Prabu Pandu lan Dewi Madrim purun awit palilahe Bathara Guru ki. Oh. Piye tumpakane Bathara Guru karo Prabu Pandu piye? Yo ya adoh. Adoh piye? Bandinge kali juragan nggih tebih. Prabu Pandu numpaki kula sopan ngaten. Kula jak omong-omongan sik. Dijak omong-omongan ya yang penuh kasih sayang ngaten. Kula dijuwal-jawili ngaten. Dadi empane ngaten ya saged ya ampun mesra ngaten. Oh, padha karo kowe ya, Gong. Piye? Padha karo kowe. Nek njaluk karo bojomu. Lho, aku arep njaluk katiem tak sembah sik kok. Aku gebese kok. Wes. Gebese ndandel tak duntang-dlang ngono kuwi. Oh, bojomu katiem. Hah, rumangsaku kok. Bar niku kula wangsul kalih juragan kula diajar. Bar ditumpaki Prabu Pandu nggih. Kula tuwecuti mboten leren-leren. Kula bengok pun mboten saged. Kula jerit pun mboten saged. Kula enten seminggu mboten nyinden. Oh. Sapi kok nyinden lho. Nek mau jarikan piye no An? Nggih. Oh. Matur nuwun keterangane ya, Nduk. Matur nuwun. Ngene, Nduk, kira-kira kowe ngerti ora? Kenang apa kok Prabu Pandu dicemplungke Kawah Candra di muka? Nek niku nak perkawis kontrak to ki. Kontrak nggih, saged numpak kula ning opahe kudu nyemplung Kawah Candra di muka. Kira-kira apa enek perkara liyane? Niku kurban politik jane. Gusti Pandu niku kurban politik. Kira-kira kowe iso ngungkap perkara iki apa ora? Nek kula cetha mboten saged ki. Pukulun Bathara nika lho. Surya Candra rembulan iku lho. Oh, Bathara Candra. Nggih. Bathara Candra.
Niku dewaning rembulan yang condro niku sing saged ngungkap niku dewa vokal sanget wantun kalian Bathara Guru. Oh. Matur nuwun, tak nyeluk Bathara Candra ya, Nduk. Sami-sami Kiai. Kapan-kapan nek ana wektu dolan mrene neh yo an. Nggih, Kiai. Mikum wonten dawuh Rama Pukulun ismaya nimbali kula pun candra slendra rasaku ndra. Kowe ngerti apa ora? Sejarahe Pandhu kok dicemplungke kawah. Ngertos. Urban politik utuh niku. Larah-larahe piye? Yektosipun Dewi Madrim ngidam kepengin nitih Lembu Andini. Niku mboten kersanipun piyambak. Sejarahipun makaten. Rumiyin Kahyangan niku rak digempur kalian Nalendra Guwa Siluman nenggih Prabu Nagapaya. Heeh, kelingan aku, Nagapaya. Lah nggih. Tata lair Nagapaya pengen rabi kalian Dewi Supraba. Perang dewa kalah wekasanipun sing saged nyernakaken. Momong ngandika Prabu Pandhu nalika tesih lare. Heeh, ngerti kuwi aku sejarahe. Lah kok kuwi ora ditimbangke mengki riyin Nagapaya pejah. Niki enten sing boten trima. Sing ra trima sapa? Yamadipati. Lho, Yamadipati ku? Nggih. Sik. Dasare Yamadipati kok ora trima ya apa? Lho, Yamadipati niku nak bapake Nagapaya. Lho, Yamadipati ki rak bojone Dewi Mumpuni. Nggih. Nalare nyuwun sewu. Nalika Yamadipati menika tumedhak wonten bumi, Yamadipati niku kecantol kalian wanita ingkang naminipun Betari Bumiayu. Heeh, terus mboten biyen mboten sakniki iki, nek wis ana sing anyar niku kadang kala sing lawas ditinggal. Terus dirabi, nggih. Kuwi bojo simpenane, nggih. Oh, terus duweni anak Nagapaya, inggih. Mila nek Nagapaya pejah dening Pandhu mesti bapake ora trima. Niki Yamadipati makarya sareng-sareng kalian Betari Durga. Weh, kok nganti tekan semono sanggite. Durga barang terlibat nyang kono, inggih. Nek males sasra wirang mboten kok perang saru dinulu Yamadipati perang karo Pandhu. Lajeng makarya kalian Betari Durga nalika Madrim bobot cah kembar niku sinten? Nakula Sadewa, nggih. Tiyang niku sak tiang-tiang wonten ing jagat raya nek pas bobot, nek pas nggerbini niku nak sok imane ngleyang, sok iman, sok kafir, sok iman, sok kafir. Lah pas imane Madrim ngleyang, Betari Durga mlebet bleng wonten guwa garbane Madrim misik. Misik niku tegese omong kon jero, njaluk nyidam kaworan pengin nitih Lembu Andini. Niku sing muni ngaten Durga. Lho. Bibarengaken Durga minggah Kahyangan Suralaya matur Yang Guru Pukulun, benjing wonten tiyang ngampil Lembu Andini, Pandhu kalih Madrim ampun diparingi Pukulun. Niku titiane dewa padha karo ngremehke dewa. Heeh, Go, Bathara Guru ngaten. Betari Durga ngubupi mangsuni sing abot kena murih Lembu Andini waton kepiye besok mati nyemplung neraka niku saranane. Ngono nggih. Watak Pandhu mboten mundur ing geguntur, mboten mendha ing bebaya. Nyetujoni syarat perjanjen niku wau. Dados menawi sak mangke Pandhu lan Madrim mlebet neraka niku rak piwalese Yamadipati, kepinterane Durga. Cekap semanten kula nyuwun pamit. Elahane.
bajingan tengik. Kelakuane Durga karo Yama Dewata munggah kayangan tak urak arek. Mengkirien. Saru dinulu nek sampean sing nesu. Lah banjur piye Kyai? Mengkirien. Nika lho sinten nika? Kresna rawuh mriki, Kyai. Aku bubar wae saka negara Ngamarta, Pandhawa ilang. Piye ngene iki? Kresna kok ketinggalan info iki piye? Ora tau buka TikTok kuwi ratu. Pandhawa dinten iki dihukum dilebetke kawah Candra Dimuka kalian para dewa. Loh, dosane para Pandhawa apa, Kyai? Ceritane dawa. Intine wonten campur tangane Betari Durga. Njenengan tak sambati nggih. Njenengan iso mbledos dadi buta merga riyen nate diwejang ilmu bala sewu kalian penemban Begawan Padmanaba. Sampeyan watek sampeyan dadi buta. Sampeyan ngamuk teng kayangan nek petuk Durga sisan gawe Durga sampeyan wenehi pelajaran. Ngestake dawuhmu, Kyai Ndarantasena. Piye? Ndak aturi melu ngintil Sinuwun Dwarawati. Aku tak bablas munggah kayangan alang-alang kumitir sambat marang yang menang. Siap wo? Medhaling repat punakawan kadidene Tirta Kencana.
Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Mas Gareng dan Dik Bagong, lampu murup. Siap, Truk? Oke, Mas. Heeh. Leren ana ing season 2 goro-goro patet songo. Masih dalam rangkaian tasyakuran Sokibul Hajat Bapak Haji Suraji lan Ibu Hajah Murtini Sagutrah ya, Truk. Betul, Mas Gareng. Dasare priyayine Pak Suraji lan Bu Murtini iki priyayi sing prasaja. Ora mung mikir kebutuhane dhewe, ning nyenengake marang liyane kuwi diutamake. Apa maneh yen ngrangkul kanca-kanca saka Sanggara Seni Astabrata wis kaya anake dhewe ya Mas Petruk. Heeh. Dasare kanca-kanca ki ya mayoritas nom kabeh. Nom kabeh. Ya alhamdulillah wis sowan ana ing kene. Suguh gupuh lungguh aruh ora nguciwani. Kaya Pak Suraji barang kuwi ya menungso-menungso calon ahli swarga ki ya contone sing Sokibul Hajat. Aku tahu sinau, aku tahu maca Mas Gareng karo Dik Bagong. Piye le? Calon swarga kuwi ana titikane. Titikane, heeh. Siji, titikane ahli swarga karo ahli neraka ki beda. Nek titikane ahli neraka kuwi apa? Dik Petruk, siji, ya kuwi kolbun sadidun, watake keras utawa kasar. Nek muni ora tau apik. Iki titikane wong neraka. Heeh. Angka loro ya kuwi walin sanun fakisun kuwi yen muni sarwa elek utawa saru. Angka telu bayadun bakdilun kuwi wong sing cethil ora tau sedekah neraka kuwi cadangane. Terus sing pungkasan papat wajahun ngabisun kuwi ulate peteng ora tau duwe ulat padang. Oh iya ya. Nek ciri swarga Mas Petruk. Ciri wong swarga ki siji kolbun tahyun. Atine sing diisi mung takwa kepada Allah. Eneke mung salat, ibadah, zikir. Angka loro ya ki walin sanun fasikun yen ngendika mung sarwa becik utawa halus. Angka telu wajatu jakiyun tangan sing lumo dermawan seneng sedekah marang sapa wae. Sing pungkasan ya kuwi wajahun malikun wajah yang selalu berseri. Sumeh ulate padang eneke mung sarwa mesem karo guyu. Ya le. Seneng ya Truk iso mayang tekan kene alhamdulillah. Aku kelingan nalika kuliah ana ing isi Surakarta. Ya ta? Kuliah ana ing kampus isi kuwi kebanyakan mayoritas kancaku kuwi angkatanku. Heeh, kuwi angkatan kebanyakan mayoritas bocah iki turun dalang utawa trah dalang. Oh ngono. Mengko trah dalang kuwi nek ning kalangan seni, khususnya kalangan pedalangan kuwi kaya duwe prestis tersendiri. Nah, kuwi ora dudu anak dalang. Babat yo babat dhewe, ning aku ngugemi kok Mas Gareng Dik Bagong. Piye le? Ngendikane wong tuaku karo mbahku mbiyen lebar ngono kuwi. Sing penting kowe kuwi ibadah pasrah karo Gusti, manut karo wong tuwa, ngudi kabisan sak mampune. Pak insyaallah kowe besok payu. Oh ngono. Alhamdulillah le. Apa-apa ki nek manut karo wong tuwa insyaallah Allah ngijabahi. Nyatane awake dhewe wit SMP kelas 3 ya wis dipercaya karo wong mayang sungi nganti tekan saiki. Mula dadi pepeling. Aja pisan-pisan wani karo wong tuwa mergo enenge kuwi ya mergo saka bapak lan sibu. Wong sahabat Nabi wae tanglet karo Kanjeng Nabi. Duh, Kanjeng Nabi sapa sing pantes kula bekteni? Kanjeng Nabi ngendika ibu nganti ping 3 lagi bapak. Mula sapa sing wani karo wong tuwa wah kelakon dadi jambu mentele. Ha iya. Mula sapa wae sak adi-adiku kuwi mumpung yen isih sugeng bapake karo sibu, kuwi bektenana mumpung isih nunggoni karo kowe, mengestoni karo kowe. Nggih. Ya, saiki omong-omongan, guyon karo tetembangan.
Ana permintaan sing durung diaturake ya kuwi ngimpi. Njaluk dibawani sik. Mas Heru ya wis iso Mas Heru. Ngimpi Mas Heru. Mangga. Ngambara ing awang hangap langut bebasan tanpa tapi tembang menika nggih kula aturaken dumateng para ingkang tasih memonitor lumantar live streaming Asta Barata Media. Ya, ngancani lek-lek anak le. Ya. Nggih, Mas Yen. Narap basing megap mendung mibar ngidari jagat. Langgam ngimpi menika permintaan saking Dr. Sunarto ingkang sampun tresna dhumateng Asta Brata kanca-kanca. Dokter, heeh. Lenggahe ning ndi? Amerika. Madomen to. Amerika jenenge Dr. Sunarto. Ayo wong Indonesia piye? Ayo. Ngulandara ngambara ngunggahi gunung katungkul ngumbar gagasan Yuk. satemah kinamwa ngimpi Bajutke langgam ngimpi Dik Sinta.